Halamannya berarti ayat 154 nggih. Iya, 154 nggih. Kolom ben kan kolom ben kan 153 gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat. Bal ahya'un walakin la tash'urun. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما
بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله لعنة الله والملائكة والناس أجمعين أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم لا إله إلا هو الرحمن الرحيم صدق الله العظيم monggo kita monggo fotokopian yang mau sampun share materi ini saya bahas masalah ikhlas kali niat, masalah niat kali ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa madana bi asrabihi wa 'ada 'alaina min barakatihi bid-darin amin ya rabbal alamin. Wa an Abi Yazid Ma'ni bin Yazid bin Ahmas radhiyallahu anhu wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna. Ini enten Abu Yazid sebutannya atau kuliahnya nami sahabat ini Ma'an abahe namine Yazid mbahe namine Ahmas tiga-tigane iki dadi sahabat Kanjeng Nabi. Artine tiga-tigane iki menangi zamane gesane Kanjeng Nabi. Jarang sekali nggih wonten sahabat niku sing sak putrane, sak bapake, sak mbahe niku tiga-tigane menangi gesang tenggene zamane Kanjeng Nabi niku jarang sekali. Nah, ini salah satunya niki. Piyambake riwayataken kala kana ana sapa abi yaiku Yazid iku akhraja netokno danani ing pira-pira dinar
ya atau sodako sopo abi sopo bapak biar kelawan danan ya fawadoa mengkonyoleh sopo bapak haring dananir indaro jilin dalam sandingi wong lanang fil masjid dalam masjid Faji itu mongko teko sapa ingsun fa akhirtu mongko njupuk sapa ingsun jaluk sapa ingsun haring danane fa ata itu mongko nekani sapa ingsun ku ing rajul mau pihak lawan dawa danane fakola mongko ngucap sapa abi bapak wallahi demi Allah ma iyaka aratu fa khasamtuhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ora ingsun aratu ngersakno sapa ingsun fa khasamtuhu dadi bapak niku sedekah teng ngene masjid teng wong lanang tapi putrane itu salah paham. Akhirnya putrane itu duit niku mang dipendhet, dikira iki kan kok bapakku dipek. Padahal bapak ini ku pengen ngekek wong sing nang masjid niku wae. Bapak ini ngatur dulu, duduk nggo kowe iki. Iki kan wong iku mang terus putrane gak trimo. Lho, sampe lah bapakku mesti ngekek aku wong ngekek wong liya. Terus akhirnya piyambake putrane niki gak trimo fakal satu ila Rasulillah. Madul sapa ingsun ing bapak ing bapakku niku ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus dikandakno Kanjeng Nabi. Putrane niku napa ngatur teng Kanjeng Nabi. Nggih Nabi bapakku ngekek dhuwit. Tapi ternyata mboten ten kula. Terus tenggene wong liya nang masjid terus pripun iki? Fakola mengko jawab sapa Kanjeng Nabi. Laka kedue sira ma utawi barang awalitakan wis niat sapa sira ya Yazid. Walakalan iku kedue sira ma utawi barang akhirta ngalap sapa sira ya ma'an hi ma'an. Dadi iki lur kali bener. Wis sampean Yazid, iki bapake namanya Yazid. Putranya namanya Ma'an. Hei bapak, sampe habis niat sodako sampai paling lampung terus dijuput anake sampean wis rapopo bene sampean wis oleh niate sodako wis bener sodako sampean rapopo. Lah terus anakku iki apa? Anake sampean ya wis berhak. Ambek duit iku mang dhek ya salah paham. Ya wis pepek niku duit ora apa-apa. Dadi bapake tetep oleh ganjaran sedekah, anake tetep oleh duit kan niku. Nah niki napa ndedakno nek niat niku penting sangat iki. Ganjaran itu berdasarkan kalih niat. Dikira bapake mau lelek duit sedekahku nang wong liya mbok juput, aku lak kalah ganjaran sedekah. Dikira ngoten. Ternyata nggih mboten. Tetep mawon oleh ganjaran sedekah. Mergo niate wis sedekah. Niku. Oh, niku hadis berikut. Lajeng hadis malih. Wa Nabi Ishaq Sa'ad bin Abi Waqqas Malik bin Uheb bin Abdi Manaf bin Zuhra bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri niki dadi tunggal mbah kali Kanjeng Nabi. Tunggal mbah kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku kan salah satu buyute mbah iku ya Abdi Manaf niku. Radhiyallahu an ahadul asyarati yaiku salah sijine wong 10 al-masyhudi kang diparingi syahadat, diparingi persaksian lawan ketuwe asyarat bil jannati kelawan mlebu swarga. Radhiyallahu anhu.
sahabat Kanjeng Nabi niku wonten sing pikantuk syahadah utawa jaminan mlebu swarga namine al-asyarah. Jadi enek sedasa sahabat sing sahabat niku pun dijamin mlebu swarga. Tur penjaminane niku pun diaturaken teng ngene donya. Wis diabsen teng donya. Kanjeng Nabi wis matur. Sahabatku jumlahnya 10 wis iku pasti dijamin mlebu swarga sedasa. Ya, salah satu ini Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing sekawan itu nggih napa namine Abu Bakar, Umar, Utsman, ini wis mesti mlebu swarga kali salah setunggal ini. Nah, nek dijamin mlebu swarga terus napa sahabat niku dadi sapenake dhewe nggih mboten ternyata. Sedasa sahabat niki pancen saestu-estu sahabat utawa tiyang sing imane niku pun kualitas A, kualitas sempurna. Sehingga disanjani piyambake janji dikei jaminan bakal mlebu swarga. Piyambake tetep ngibadah kanthi tekun. Piyambake tetep ngibadah kanthi istiqomah. Boten terus penak-penak. Nah niki nduduhaken bedone sahabat kali kita. Kita itu harus dikei jaminan, berarti ora usah sholat. Wis ora usah sholat, ora usah poso wong aku kok mesti mlebu. Kaya umpama tiyang contone. Tiyang niku kan mestine nek teng ngene jalan, niku kan mestine nglengkapi persyaratan berkendara. Mobile, sepeda motore, STN-e urip, ngoten iki. Enek sepione, nek sepeda motor ya lampune nyala. Terus tiyange nggih ndamel helm. STNK yo dibeto, SIM-e yo dibeto. Niku persyaratan berkendara nonton. Sawanci-wanci ana operasi niku kan aman kali selamat. Umpama enten tiyang terus dikandani kali Pak Polisi bopo. Khusus kowe nang endi ae bebas. Ra usah nggawa STN, ra usah nggawa SIM, ra usah helm, bebas ora bakal kecekel. Kira-kira dikandani ngono malah seneng napa terus tetep dakel. Ya, tambah seneng wis yo enak tambah ora usah nggawa helm. Ora usah nggawa SIM larang-larang gitu kan, mesti kayak jaminan sama polisi. Aku nanti aja bebas. Nah ini bedanya sahabat kali kita. Sahabat itu senajan diparingi jaminan pun bakal mlebu swarga saestu, tapi para sahabat itu tetap ngelampahi ngibadah kanthi istiqomah, kanthi tekun. Boten terus leha-leha sampai terus ngeremeh nombok. Makanya sahabat boten niki sahabat itu ya ana tingkatane Bu. Enten sing sahabat kualitas A kaya ngene iki enten. Enten sahabat itu ya sedengan. Tapi sak sedengan-sedengane sahabat secara derajat itu cara umpama sak ngisor-ngisore sahabat, sedaya sahabat niku pun diridani kali Allah radhiyallahu anhum wa radu an dari kalimat khosiyya rabbani bahasa. Karena Nabi didhawuhaken ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Kabeh sahabat Kanjeng Nabi niku kaya bintang. Endi ae sahabat pun dimawon sing kita enut, sing kita dereki, maka kita bakal pikantuk hidayah Allah. Jadi sahabat kabeh bener apik. Senajan to secara kemanusiaan pun nate salah. Teng sejarah ku enten sahabat salah ya itu. Tapi makin pun diparingi jaminan pangapurane Allah. Niku sahabat nek kita mboten salah.
Itu mboten oleh jaminan saka Allah, tapi nek sahabat niku pun pikantuk. Sehingga senajan to mungkin ten sejarah jenengan ate mau sahabat keliru ngene, duwe salah ngene, tapi niku sampun di ngapura kali Allah. Sehingga sedone sahabat seduanten niku husnul khotimah. Napa dawuh napa hadis sing diceritakno saat niki piyambake cerita. Jaa rawuh ni ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaudu kali nyambangi sapa Kanjeng Nabi, ngendangi sapa Kanjeng Nabi ni ingsun. Ana hajatil wada'i ing dalem taun haji wada. Aku tahu disanggahi Kanjeng Nabi. Lapa kok disambut Kanjeng Nabi? Min wajain mergo loro. Jadi saat bin Abi Waqqas menate gerak terus diendangi kali Kanjeng Nabi. Istada banget apa wajahi biklawan ingsun. Sing loro niku loro nemen. Ya loro nemen itu berarti wis loro kaya kate sakaratil maut, wis loro parah ngoten. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah Gusti Rasul. Ini satemene ingsun iku kok balago teman-teman nyampe noto di kelawan ingsun minal wajahi sangi penyakit apa mabar taro kang mirsani sapa panjenengan. Kanjeng Nabi kula lara nemen kados jenengan pirsani ngeten. Iki lara kula nemen kaya ngeten. Wa ana kali utawi ingsun iku dumalin duwe bondo. Lah kula niku duwe bondo. Duwe dunya. Wala yarutu lan ora marisi ni ingsun sapa illa benatun kejaba bocah wadon siji duwe ingsun. Lah kula niku boten gadah ahli waris kejaba anak wedok. Ahli waris kula cuma anak wedok. Apa atau sabdaku ono to oleh sabdaku sapa ingsun bisulu sayi mawi kelawan rong pertelune bondo ingsun. Nek napa niku ahli waris niku mek bocah wadon sitok tok. Nek ahli waris niku namung satu-satunya, maka seluruh harta warisan itu kan dipek kali anak wedok. Lah saat bin Abi Waqqas nu pengen sedekah, nduk akeh men nduk warisanmu nduk nek bapak mati. Nah, aku tak matur Kanjeng Nabi, bekne aku oleh sedekah sampai 2/3. 2/3 itu berarti suwidak 6%. Engko dadi pengene saat bin Abi Waqqas nu suwidak 6%. 2/3 badhe disedekahno. Engkau putrine niki namung pikantuk 3,3%. Namung 1/3 ngoten. Terus kala jawab sapa Kanjeng Nabi lah ojo. Kanjeng Nabi mboten nangsa. Ojo ketitiken anakmu nek oleh 2/3, lek oleh 1/3 ketitiken senajan iku anakmu. Terus saat bin Abi Waqqas matur malih. Fasyatru ya Rasulullah. Nek separuh yo napa Kanjeng Nabi? Akeh lho separuh 50%. Sing 50% kula sedekahne mbokekno masjid, mbokekno jihad fisabilillah, mbokekno fakir miskin. Mangke putri kula pikantuk 50%. Kanjeng Nabi dawuh, "Lah ojo ora oleh." Ora oleh. Anak wedok kok mung dikeki setengah. Ora oleh. Kultu nak takon mame sapa ingsun fasulutu ya Rasulullah nek sepertiga yo napa Kanjeng Nabi tak sedekahne 1/3 berarti anakku oleh 2/3 dibalik kaya wau sing tak sedekahno 33% sing suwidak 6% ben dipek anak wedok. Kala jam sapa Kanjeng Nabi asulutu yo nek 1/3 oleh. Nah 1/3 oleh. Wa thulutsu tawi 1/3 iku kathirun wis akeh, wa kabirun wis gedhe. 1/3 iku sedekah 1/3 saka bondo iku akeh. Cara tiyang duwe tinggalan 100 juta, duwe warisan 100 juta.
Maka sodako sepertelu niku pinten juta? 3 juta. Wes pakai lho. Sodako 33 juta. Padahal bondo nih 100 juta wis akeh lho niku. Nah, ngoten lho. Ben mangke ahli waris iki oleh akeh ngoten lho, boten terlalu titik nek kaya wau. Innaka satamene sira antadaro yen to napa ninggal sapa sira warasataka ing ahli waris sira akhirnya akali suki cukup warisane akeh iku khairun luwih apik min antadaro tinimbang yen to ninggal sapa sira ing ahli waris alapan kali kere kowe mati anak putumu ahli warismu sugih-sugih mergo oleh warisan iku luwih apik timbang kita mati anak turun iku melarat ngesane Bu. Ahli waris kok sugih cara umpama meneh ndongani ana bacaane bapake utawa ibuke niku insyaallah ya lega ngoten lho. Mergo ditinggali warisan. Didongakno sampai 7 dina. Kok petang luwe bacaan. Satuse bacaan. Nyewune belesan sapi senajan bentuk iku lumayan. Oh, tapi anak itu napa bacaan itu mboten neman. Mergo wis ditinggali warisan. Lalu ternyata orang tua terus baru saat terus mati sodakan orang entek terus gak ninggal apa-apa bahkan ninggal utang wah ayo misu ya makanya enten bapak atau orang tua niku mati nih malah dipisui kali ahli waris enten mergo ninggal risan malah ninggal utang itu disney jadi itu salah, makanya kan Nabi jawabkan anak putumu ahli warismu dalam keadaan sugih luwih apik timbang ditinggal dalam anak saing menungso anak putu ditinggal kanthi kere kanthi marah terus sampai nangis masalah. Wa innaka satamene sira lantun fiqo ora bakal nginfakaken sapa sira nafaqatan dari ale ngarepaken sapa sira biya kelawan nafaqah wajah Allah ing ridhone Allah illa ujirta kejaba pasti diganjar sapa sira alaiha ing atase nafaqah main barang tajalu ndati ana sapa sira fin imra'atika dalam bojo sira. Qala faqultu ya Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi. Niki dedahaken lek napa niku nafkah sing kita paringaken teng kene keluarga. Kita niati kanthi sae nggih. Pados rezeki halal nyambut dalem halal terus oleh koyo oleh bayaran terus diparingno putrane diparingno garwane diniati nafkah blonjo niku wis oleh ganjaran luwih saka sedekah. Bahkan Kanjeng Nabi ndhawuhaken teng hadis rintune sedekah utawa nafkah tenggene bojo tenggene putra iku luwih apik luwih utama tinimbang sedekah nang wong liya. Niki dengan catatan niku wau nggih bahwa bojone karo putrane pancen tasik mbutuhaken ngoten lho. Bojone dibelajani tugasno klambi apik tugasno gelang kalung nggih skincare lali obenges penting dempul penting
Putrane kok diparingi dienggo bayar sekolah, daftar, ulang, serah, dan tas karo akeh men. Oh akeh. Niku dicukupi. Niku menawi sampun cekap, niku kok umpama kok sampai kita telas. Mergo dienggo bandani bojo karo anak. Iku wis ganjarane luwih saka sedekah. Timbang diwalik terus oleh bayaran sakmene. Tak sedekahno sik bojoku karo anakku keri ya. Ya kere mah. Lho nggih, anake ampun salah paham, ampun keliru. Dikira belanjani bojo belanjani anak iku mboten sedekah, malah ngungkuli sedekah. Terus kemudian napa niki saen Abi Waqqas niku teng gerahe wau nggih. Terus tahlil teng Kanjeng Nabi, nyuwun pirsa teng Kanjeng Nabi napa kula niki badhe pisahan nggih. Kali kanca-kanca kali para sahabat liya. Terus Kanjeng Nabi dawuhkan innaka lam tukhallafa fata'mala amalan tabdari bihi wajh Allah illa zdatta bihi darajatan wa rif'atan. Kowe durung pisah, durung mati. Terus banjur lek durung mati berarti jadi iso nambah amal soleh, iso nglakoni amal soleh. Sing amal soleh niku ampun kesupen tabdari bihi wajh Allah. Pancen niate ikhlas pados ridhone Allah. Sedaya ngamal ibadah, amal saleh kudu diniatno ikhlas pados ridhane Allah. Nek saged ngoten niku illas databi darajatan wa rif'atan. Maka pikantuk derajat, pikantuk kamul. Wa alaka antu khallafa hatta yantafi'a bika aqwamun wa yudarrabika akharun. Nah, kadang-kadang kita itu ninggal kanca ninggal dulur. Kadang ninggal kanca ninggal dulur iku kanca kali dulur niku kadang saged mendhet manfaat saking kita. Saged malahan saged tampa piloro saking kita. Makane ngati-ngati. Kita niku kan urip niku namung diparingi dua pilihan. Ya niku dadi wong sing manfaati utawa dadi wong sing bahayani madharati. Atau milih. Nah, cirine apa? Cirine niku nek dawuhe sapa? Para ulama niku. Cirine wong sing manfaati niku teko ketemu iku iso guyon. Pisahe iso tangisan. Cirine wong manfaat niku nek ketemu iso guyon. Nek pisahan iso tangisan. Kaya niki lho, kaya bocah niku, kaya putra lahir. Putra lahir niku kan putrane nangis tapi kita niku sing nunggoni kan seneng nggih. Ada bojone asyik disambut sawen ora dikudang. Ndek mripatan tidak senyum genditnya mana? Mata genditnya mana? Udan. Engko terus mari ngono putrane niku digawa mboke nggo nang Jakarta. Kita nang mbok aja digawa putu yo. Aku cek tas dolen. Niku dadi ketemune iso guyonan, pisahane iso tangisan. Niku ciri wong manfaat, ciri wong nyenengno. Nah, soalnya Bu, ciri wong bahaya ini sing gak nyenengno niku. Ketemu niku kita nangis. Aduh kok wong iki meneh. Susah apa iki. Wes wong ngalih pamit, alhamdulillah. Lah ngalih lah cepet. Aku kowe ngalih bancaan aku. Hati-hati. Jenengan termasuk tiyang sing pundi? Tiyang sing nek ditemoni terus mari wonge seneng bunga. Terus nek kita pisah tiyange tangisan apa malah sing kedua?
Kita dugi wong susah. Duh, rene men. Nek ngopo. Pas pamit kula tak pamit. Alhamdulillah. Kakek mang-mang. Hati-hati, masyaallah. Nah, iki terus mari ndonga. Allahumma amdi li ashabi hijratahu. Ini Kanjeng Nabi sinten. Wala tarudduhum ala aqabi. Lakinnal gais Sa'ad bin Khawlah yarithu lahu Rasulullah SAW anmata bimana. Ini cerita. Lanjut cerita. Oh, sing jelas nih gua sing dadi pesen kita pesen Nabi kita sedaya ngalami ibadah kudu diniati ikhlas lillahi wis ra usah golek apa-apa, ra usah golek jeneng, ra usah golek pangelem, ra usah golek napa niku pujian-pujian saking wong liya. Sing penting kita nglakoni ngamal ibadah kanthi ikhlas lillahi ta'ala. Terus terakhir mau sampai hadis pinten niku? 11 iki. Nggih, sampai hadis 11. Nggih, kurang kali. Kalau 12. Oke, langsung. Quran Abi Hurairah Abdurrahman, ini nama aslinya Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah SAW, kita kenal sekali dawuh Kanjeng Nabi. Inna Allah Ta'ala la yanzuru orang nirsani, orang biji sapa Allah ila ajsani kumarin jasad-jasad jisim sira kabeh. Wala ila suaratum orang maring gambar rupa sira kabeh. Walakin yang dulu tapi mirsani biji nilai sapa Allah ila qulubikum maring pira-pira ati sira kabeh. Ing hadis intune wa amalikum lan pira-pira ngamal sira kabeh. Dadi kita niku disetting kali Allah keadaane koyo ngenten nggih. Mungkin ngapunten nggih, mungkin kita nggih kurang ganteng, kurang ayu, mboten masalah. Nggih, kurang sugih, kurang apa itu status sosialis, status ekonomi kurang, mboten masalah. Karena sing dibiji Allah, sing diganjar Allah mboten rupa kita niki, mboten elek ganteng kita, mboten elek ayu kita mboten. Sing dibiji niku ya napa ati kita, ya napa amal kita, sepiro amal kita. Nek atine niku ikhlas, tur amale amal sae, maka Allah bijine nggih biji sae, diganjar sae. Tapi nek ngapunten senajan rupane ayu terus ganteng tapi ati elek kelakuane kok elek koyo mau, malah nangis wong-wong tambah nyusahno wong, ya Allah bijine ya elek. Makanya tergantung kita. Wa Nabi Musa Abdullah bin Qais al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala suila disuni pirsa enten sing tampil Kanjeng Nabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amir rajuli tentang wong lanang yuqatilu kang ngerek perang sapa rajul syaja'atan kali kedel wa yuqatilu hamiyatan wa yuqatilu riya enek sing napa niku nderek perang iku mergo diarani pahlawan, mergo diarani kendel, mergo diarani gagah perkasa. Niku Kanjeng napa para sahabat nderek, sahabat itu wong-wong kadang nek melu perang niate beda-beda. Terus Kanjeng napa sahabat tanglet ayu dari fisabilillah. Lah sing oleh ganjaran perang fisabilillah iku sing kados napa, sing pundi Kanjeng Kanjeng Nabi dawuh faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillah. Sapa sing perang sing jihad mergo munggulno kalimate Allah ben Islam niku berjaya, ben Islam niku menang, maka nikulah tiyang sing disebut jihad fi sabilillah. Nah, di jihad niku nek ten mriki nggih dimaknani perang fisabilillah, tapi nek ten kehidupan kita sakniki niku kathah bentuke.
Lapo kok ngaji ben agamane Allah syiar agama Islam ku tetep wonten. Ben dakwah ku tetep wonten. Maka niku langsung disebut ngaji fisabilillah. Lapo kok nyambut gawe? Oh, aku nyambut gawe golek rezeki sing halal mergo diperintah Allah kengken nafkahi keluarga kanthi halal. Maka niku jenenge nyambut gawe fisabilillah. Lapo kok sekolah, lapo kok mondok ben golek ilmune Allah. Ben golek napa niku agamane Allah ben tetep kuat, ben tetep berjaya. Niku disebut sekolah fisabilillah, mondok fisabilillah. Seduanten penggawean apa mawon sing sae kok niate niku ben kalimate Allah Islam niku terus unggul terus berjaya, boten tambah mudhun, boten tambah ngisor, maka penggawean apa mawon itu disebut fisabilillah. Nyambut damel saged ngrumat anak ya saged. Lapo kawon anakmu kok rumat ben anakku nerusno ngibadahku mawon. Gus Bahan itu sering ngaturaken kita ku ngrumat anak, ndelok anak niku didelok dipandang sebagai ikingku anakku sing nerusno ngibadah, nerusno salat, nerusno sujud. Nah kadang tiyang niku ndelok anak niku iki nganu iki potensi investasi. Anakku tak sekolah sing pinter, tak kon nyambut gawe sing pinter, golek duit sing akeh ben aku uripku mulya. Nah niki keliru. Makanya kita ngeramut anak niku minterno anak, nyekolahno anak, mondokno anak sampai pinter sampai dhuwur, mboten usah golek-golek ngoten niku. Mboten usah golek dunyane anak. Kita minteraken kita napa niku nyekolahno anak sampai pinter sampai dhuwur. Nggih mergo niki anake Allah. Ben anak itu dadi anak sing pinter, dadi anak sing ngerti, dadi anak sing bekti marang Allah Rasulullah, bekti marang wong tuwa. Dadi niate mboten sebagai investasi atas ngoten niku sing anak sekolah sing pinter ben besok nyambut gawe penak. Niku klirune niat. Terakhir wa Nabi Bakr Nufai bin Al-Harith As-Saqafi radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza taqal muslimaini bisayfihima nek ana wong muslim loro, muslim jenenge dulur gitu, wong muslim dulur, sedaya wong Islam dulur. Tapi kok ketemune niku nggawa pedang dhewe-dhewe, gelut dhewe-dhewe. Kok ana wong Islam kok gelut padha Islame. Falqatil wal maqtul finnar, moko sing mateni tur sing dipateni loro karone mlebu neraka. Mestine wong Islam nek ketemu kan salaman nggih. Urut salam, ngucap assalamualaikum, terus jabat tangan, dosa-dosane rontok niku normale ngoten. Kok dilare enten muslim ketemu padu gelut. Terus sampai enten sing mati, enten sing mateni. Nah, maka loro karone dipateni utawa sing mateni loro karone mlebu neraka. Terus para sahabat yo rada heran. Ya Rasulullah, hadzal qatil. Nek sing mateni mlebu neraka wajar, wong dhewe dosa mateni kancane sing Islam. Lah sama balul maktul, lah sing dipateni mosok mlebu neraka. Kok yo sorongan. Wis mati mlebu neraka. Terus dawuh Kanjeng Nabi, innahu kana harisan ala qatli sahibi. Mergo dhek niku iso mati, niku sajane dhek yo pengin mateni kan kancane cuma kedisian wae. Kan dhisik wong iku nek padu, kan siji karo siji niku padha-padha pengin menang. Padha-padha kancane pengin kalah. Terus kok enek tenan sing kalah, niku kan mergo dhek kalah dhisik ngono ae. Upama dhek oleh kesempatan utawa menang dhisik, dhek yo dadi napa wong sing mateni. Maka secara niat wong sing mateni utawa sing dipateni secara niat padha. Cuma siji bejo wae. Sing siji bejo mateni, sing siji apes kena dipateni. Tapi secara niat padha-padha elek.
sijine pengin mateni kancane, sing kancane yo pengin mateni sijine. Dadi padha-padha dianggep mlebu neraka. Terus kita sedaya belajar saking iki nata niat sing sae. Napa mau ngamal napa mawon diniati sing sae. Dadi budal kabeh lapo wae kabeh wae. Nek saged niate niku kek mulai tangi turu. Tangi turu melek terus langsung niat. Makane enten donga nek mari tangi turu niku langsung muni raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasul. Dadi ku langsung ya Allah kula melek urip diparingi dina iki iso urip, kula niku ridho jenengan dadi pangeran kula. Kula ridho Kanjeng Nabi dadi nabi kula. Tur kula nggih ridho Al-Qur'an dadi pedoman kula. Wis mari ngono owah sedina niku wis dianggep tenggene sabilillah. Nggih, kuwi manfaat. Cekak nggih. Anu batal lagu hajat Pak Ustaz. Oh, Doane putunipun. Oh. Putu kula Yahya untuk doane. Umur pinten sih? Oh. Umurnya berapa? Umur pinten? SMA. Oh, SMA. Lulus SMA. Derek. Oh, nggih wis monggo kita ndonga sesarengan khususipun kangge putranipun putunipun nggih Bu Harto kan bareng asma Mas Yahya terus sedaya nggih putra-putri kita keturunan kita mungkin diparingi putra-putri ingkang saleh diparingi putra-putri ingkang selamat di dunia selamat akhirat bejo dunia bejo ala dunia wa saleh wa kulli ma rasulullah sallallahu ana khususan ruhi wa jasadi wa qalbi wa aqli khususan Mas Yahya wa ila jami'i awlatina wa dzurriyyatina al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأمراض والآفات تقضينا بها جميع الحاجات وتغفرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من اللهم إنا نسألك علما كاملا ويقينا صالحا وقلبا خاشعا ونظرا وعقلا ذكيا وسلما ذكرا وبدنا صحيحا وعلما نافعا وعملا مقبولا وبدنا صالحا وسمعا وبدنا سبيلا وبدنا إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير بحمد وشيء قدير. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربنا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا إماما. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وتلاميذنا من أهل العلم والعمل ومن أهل الصلاة ومن أهل الزكاة ومن أهل الصدقة ومن أهل الحج والعمرة ومن أهل الصيام ومن أهل القيام ومن أهل القرآن ومن الصابرين ومن الشاكرين ومن المخلصين ومن المتقين ومن المؤمنين ومن الصالحين ومن المحبين إليك يا الله ومن المحبين إلى رسولك يا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبي وحفظ المرسلين إلى الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا زيارة مكة والمدينة في كل سنة وتطلع ولا شقة لا حول ولا قوة بالله اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإيمان اللهم اختم لنا بالإسلام اللهم اختم لنا بالإحسان اللهم اختم لنا بالوالدين محمد رسول الله اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة وزيادة. اللهم إنا نتوسل ونرجو إلى بفضلك الكريم وجنة المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم ونخص خصوصا بقضاء حوائجنا ونخص خصوصا روحي وجسدي وقلبي وعقلي مسألة وإلى جميع أولادنا وذريتنا
fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan wal asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.